Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Persila Taekwondo Tosh van Dijk, ik top Taekwondo ka Sonko Suriname, wis lulus nompo bachelorgraad ono in economie, ono in Universitas Anton de Kom. Kanggo iku persila Taekwondo wis ketekam tujuani nanging pengen miwiti Olimpise Spelen ono ing taun 2024 ono ing negoro Prancis. Songko lalatan pakepeluk COVID iku luwe dianjur ake masyarakat, pemerintah lan sektor pribadi peparengan kanggo rendemen maksimal. Iki ono parepatan ono ing dina jemua tanggal 10 Juni sing wis kepungkur diatur nalikane ono parepatan antarane stakeholder songko sektor pariwisata. Menteri Albert Jubitana songko Kementerian Transport, Komunikasi, dan Turisme lan Dewan Perwakilan Obed Kanape podo melu ngerawi parepatan iki. Ona dina jemua tanggal 10 Juni, sing wis kepungkur ono ing The National Assembly, wet loro wis disetujoni. Wet ongko sijine, kanggo ontwerp wet houdende nieuwe regels voor het centrale bankwezen, kanggo iku kamertekaan Centrale Bank van Suriname, dikenceng ake, uko bankwet songko tahun 1956, wis luwe lawas, sak terusé kudu menehi persetujuan marang wet voorafgaande informatiestrekking babagan angkut sarana transportasi ing douane. Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.